Ayo nger olahkan loro ragane sinar budaya. Sing nomor 3. Jaranane sing nomor 4 iki mau sapa nger? Iki sajake kabotan anggone manol. Jajale nger, jajale. Ayo lole dan Wardan. Oi. Wah. Monggo Pak Sinto sak Wadyabala. Mas Irfan meskipun dalem menika ingkang sami rawuh. Lerek-lerek regengaken rasana sinar budaya. Halo. Sing hati-hati Gen. Ayo. Alon wae. Ayo. Mundur. Ya. Ayo Mas. Hamid. Jas. Yuk. Ayo. Berayo sing hati-hati dong Beb. Ayo konco sesarengan bareng-bareng olahraga. Olahraga badan lan uga olahraga pikire. Ayo rame-rame
bebarengan nindakake raga anggayo kasarasan bre santosane di wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu Ayo rame-rame bebarengan ake olahraga anggayo rasa-rasan bre santosane jiwa lan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal menambahe sesanti rahayu olahraga rahayu hati-hati ya. Oh, hey. Yeah. Going. Ayon-ayon kambya gawe gumun tekun sarta luhur akeh kang kayung-yung kanggo srana iku antajemu nyawiji ing panemu condonge kalbu. Alon sing penting kelakon ya Nak ya. Jos. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Ya. Mas Pandu. Kopi hitam. Harap ditujukan kepada teman-teman YouTuber. Yeah. Jos. Lo. Yeah. Yeah. Oh. Yeah.
Satya Balara. Yeah. Oh. Yeah. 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 Iki lo cara nanti, iki lo cara nanti, sinar budaya. Masih bersama Cangdangdut Audio asli lah. Ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malelon walingmu kiyo tansah eling nadyan atur rasaku tansah sumande rino wengi aku mung tansah ngenteni karo bapak bidang tetesing tresno kang setuhu dadi tataline atiku kang nandang kasmaran. Aku kan nandang bronto lilanono jagat pring sliramu tansah gandeng reteng kaya mimin tuna. Yuk. Tresno
yeah, yeah, yeah. As, yeah, ae, yo, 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 oh, Ciro Lumat. Yuk, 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 yuk. Oh, yes. Yeah, yeah. Buka titik, goyang titik. Yeah, yeah. Buka titik, goyang titik. Yeah, yeah. Buka titik, goyang titik. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Lo, zao, zao. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Lo, hao, hao. Hey, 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 ho. Hey, ho, hey, ho. Hey, ha, hey. Hey, ho, hey, hey. Hey, ho, hey, lo, lo, le, lo, lo, le, lo, lo, le, lo, lo, le, lo, le, lo, le. Ayo. Ya, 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 up. Yo. Hey. Lo. Hey. Just. Yo. Yo. Nah, lo. Yeah. Just. Lo.
oh. Jos. Oh, wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti teken Ganjukan pungkasan tulung agungan wis nyoto agungan kita jalanan sinar budaya riasine iki maneka warna iki lo jaranane turangga sinar budaya
Ayo, ya. Ayo, haha. Ayo lo, sing hati-hati Satya Banarawa. Ayo ger. Ayo. Sesarengan kalian Lovan Audio. Blah, godah dangdut. Ayo. Wah. Ayo ger. Kaya ngapa lah kaprigelaning dening para satriya-satriya Banarawa. Ai. Bocah tepar bisa nih ya. Ayo le, wes jajal ger. Wah, ya iki lho dagangane sinar budaya. Yang. Weh lah dalah. Ra dlomo entoh. Maju sithik wah. Pancal ragamu ger. Yo, lah ya. Kang Sinto. Nggih para satriya-satriya Banarawa sampun gugur wonten satemahing palagan nggih. Samapta sampun prang tandhing ana sajroning alun-alun sinar budaya wonten pahargyan dalu mrika Yoman. Pun Bapak Keni lan uga Bapak Agus aku nyuwun tulung man. Jos. Ridu mawur mangawur urahan Tengaraning jurit Gumakuru gongso Tetak kadya putula Para pranjiting turangga esti Rakata ingkang Jojol layu sepi Jol layu sepit nengge para turangga Satya Banarawa ya Pak. Kang sampun tari jojogetan gladen wonten dalem menika wano. Aku njaluk mangan manaku njaluk mangan. Jos. Ridu mawur mangawur urahan Tengaraning jurit Gumakuru gongso Tetak kadya putula Perpranjiting turangga esti
rakata ingkang dojo lelayu sepi kepenake kaya ngopo gayenge ora satya yo ayo lho Pak Mat marai bingung Jos oh bapak nih saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embakne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata gantadara milik wong sing samastine ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semana wis dongkap pitung ketiga neng pinggire bengawan saben-saben wong tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring itilan pasti kita sadermi nglampahi ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing ler terus ing ati oi ayo bocah mburi piye kabare mendem ciu muka bocah mburi mendem ciu muka Mas Heru Bimaya iki ayo Pak Kus
ora bareng mukok-mukok. Ayo. Op. Oh. Jos. Ayo. Enggal nyuwun bali ya, Man. Aku nyuwun diterke bali Man paman. Oh iya. Wah. Jombor. Luset kok ngendi mbor. Jombor kali turi. Iki piantune wis rawuh nggih, Ger. Wah. Piantune iki uga rawuh nggih, Man. Ayo. Kali turi ora banjir, Man. Ya. Bapak keni aku nyuwun diterne bali bapak. Aku tak turu ana kasur empuk wae. Iki atos maneh. Ya, ya lho. Atos iki maneh. Aku tak ngalih kamar kulon sing rada empuk iki. Jos. Ayo lo Mas Arif Jombor. Mas Arif Jombor. Hop. Yo. So, hey, ho. Ayo, wah, kok. Wah. Ya, pahit Pak ini. Kembangnya pahit. Kembang pahit Pak ini. Pak ini, kembangnya pahit. Yo. Ya. Ayo mesti diwancine enggal-enggal nyuwun diturke bali siji bloko siji ya. Apa iki? Iki sapa Man? Ayo Man ijek loro Man, ayo Man. Ayo. Jos. Halah, ayo apa? Lho sak rosamu kaya ngapa? Kadigdayanmu nggih. Ya iki panggunge rasa banget lho. Kok mek ngono to, ndak suka. Aku ndak suka lek ngene iki ndak suka.
Alah. Aduh kene teriak-teriak kok. Yo. Ayo aku, ayo aku, ayo aku. Ayo, yo, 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 ayo, yo. Ya, lihat. Ho, Yo, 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 yo.